Gendi kan kapan golek sing enak ngono kan. Lah mangkane Pler, aku ngejawabmu ambek kasul mrene iki. Iki rencana iku ape mburu doyong. Doyong. Iya. Lho, Sok kene ana doyong. Doyong laut tok lah. rumangsamu doyong sing golek papan rame nang nggone ngerum ngono. Doyong yo papane sepi sing asli ngene iki. Blenger deh nang pantai. Iya. Lho golek rono kan. Lho iki Sesere. lha apa diseser? Golek ya. Iya, lah jarene sih mitose nang kene iki tiap minggu pon doyong iku metu tapi jame gak tentu. Sopo ngerti rezekine dhewe? Berarti masuk awan-awan yo. Betan yo. Betan. Coba yo. Lah cara mburune ku mang dikekep. Pokoke ditangisno. Sampai banyu motoe metu. Walah, sing larang iku yo. Larang. Berlian yo. Dadi berlian, Pler. Drotos iki kon sing nadahi engko. Aku tak iki tak juwewit mumpet tak kupinge. Ngaploki yo. Lah juwewit ngaploki. Iya. Lah sapa ngerti ngefan nak dhewe doyong. Awak sugih salawas ya, Dik. Ayo diseser ae. Timbangane Tapi yo hati-hati lho, Bro, iki alas purwo lho, Bro, sik ganas lho iki, ngon kene iki. Awas kepleset, kepleset. Hati-hati lho, Pler. ya apa bentuke iwak doyong iki, Kang? Ya pokoke apa iki? lho ngene lho, Kang. Pokoke iwak iku rada dawa. Yo. Delok sih, aja dicekel, pasti dhek ngoyo. Doyong iku lek didelok wong moro-moro ngoyo ndodok. Wedok positif. Lek lanang yo ngatek ah, Bro. Digopet-gopetno iku lanang. Oh, lanang. Iya. Oke. Apa lo, Kang? Ayo main kon seser kono yo. Pler kon kono Pler, ning sore watu Pler. Biasa dhek seneng nyelempit-nyelempit. Lho iya, ngeleng. Doyong. Delok ono, karo plorok-plorok ono lho, Bro. Loh. Awas lho yo. Lah iya, wangel lek golekane barang nyelempit-nyelempit iku. Tapi ancene pengin sukses yo ancene kudu soro sik, Bro. Yo. Boleh sampai ketemu kan yo. Lagune iku. Berakit-rakit dahulu ya, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, baru kemudian. Woi, Mongko bareng. pokok bareng bersenang-senang Bro, ya aku nemu doyong. Ayo. Dhisik doyong iki mang, boleh kamu metu Kang. Yo ancen gak gampang. Terus ancene yo ngene iki